Piye Mas Mukidi? Wis penaan go ngawake. Wis lumayan, Pen. Antar suwun ya. Mas, sok-sok neng ngono ki aja dibaleni neh ya. Ya ngene iki lho, gara-gara sebotol minuman. Untung sampean rong sampai mati. Iya ya, Pen. Loh. Lah nyandi anakku wedok emang. Mas. Cara aku arep tekokno oleh apa ora, Mas? Takok opo ya, Pen? Lah terus kelanjutan hubungannya awake dhewe ki piye, Mas? Kok cek panggah hele, genjek wedok stok iki. Yo. Ayo mantu, Dok. Ya, Pak. Mas, tak tinggal ngewangi bapak sik yo. Kapan-kapan disambung maneh. Wes darono. Hati ya, Mas. Kok geding aku. Iya tok. Ih. Wah, jolotong barang menyo nyandi parane. Ana mau sekarat malah ditinggal. Guru-guru layangan kere awakku malih remuk. Beh. Loh, lagak bakul es degan to. Nah, ini ki bakule. Lek. Tuku es, Lek. Beh, mungkin golek sak sekarat.